Bobrok, Kiai Marzuki bongkar kebusukan para Habib. Dan Nabi lo minta dihindarkan dari siksa kubur. Baik kono jerene, malaikat mungkar nakir dibentak karo mbahku. Meniku piye? Mosok ngungkuli Kanjeng Nabi. Tirose kadang ra Jumatan ning Mekah. Ya kula ya ora percaya. Mriki niku lek jam 12 waya Jumatan. Mekah sik jam 8. Lek ana wong rame lok Jumatan, jarene Jumatan ten Mekah, mesti ora Jumatan. Neng kene ora, neng Mekah durung manjing sik jam 8. Diapusi. Ayo jaga Kanjeng Nabi dengan tidak membiarkan agama niki ditambah-tambahi cerita khurafat. Please subscribe, yang nggak subscribe bapaknya di PR.